Mas. Piye? Info paket minimalis sing hemat tempat. Sing praktis. Heeh. 4 juta tak kei loro. Oleh apa wi? Lho tak kei siji tak 3 pintu sing juga modot. Apa to wi? Dadi kene Mas, trading. Heeh. Full sap, ya ta? Lah kene iki enek bajinane full Mas, kon dhuwur. Ya. Jadi lacine rahasia. Rek lacine. Langsung kene Mas. Ndi? Sing kene iki duluan yo full sap-sapan. Jan moning berarti kan ya. Iki nomor 1 Mas. Nomor 1, nomor loro. Tinggi macakno ben ayu. Apa ta? Iki jenenge meja rias indoor. Oh, heeh. Laci karo teni loro, gitu. Gawe lemari pisan, dan Wah ya. jaga handuk, ya. Terus gawe kursi pisan. Iku wis lengkap sak kocone, Mas. Komplit cermene ya. Komplit pokoknya. Piro regane iki ya? 4 juta tak kei loro. Jan moning bahane jati kabeh. Yo ngene Mas iki pangga jati to gratis gak usah kok bayar, Mas. Oh, ha ngene iki kok nek paling ngeterne teko ndi jenenge Cilacap kene sapa ora? Cilacap, piyo, pucuk Tegal Mas, tak terne gratis ongkir kok cuma Cilacap to. Pucuk Etan ya, Banyuwangi Jember tak terne gratis ongkir lho. Bayare piye? Yo COD, barang teko lah nggak dibayar. Jan mau enak berarti pisan ya, heeh. Lah nek enek sing pesen carane piye? Yo diklik bio propole Mas Budi B Furnitur, di bawah bio propole jeneng bawa titik mi tapi lewat 1 kali terbuk karo Mas Budi langsung. Kowe enak berarti ya. Piro ki ya? 4 juta tak kei loro. Oke.